to wir. Ana golek mik ana. Asline jenengmu sapa ta asline iki? Kowe iki wong apa dudu kok teko-teko bekes iki lho? Iki anakmu ndelok ora ning omah? Mboten. Oh, mboten. Nggih, anak kula ora metu ndase, Mas. Anak kula ora metu ndase. Lho berarti putung lho berarti. Dan enane metu mak brojol iki terus enek tulisane Alfamart ngoten lho. Oh, piye kuwi tulisan? Lah akhire ya tak kendangi ngono ae. Wong ngono. Dalu menika sowan wonten Mojowarno Cah Bagus. Nggih Mas, derek Mangayu Bagyo melu demen. Gone wong Mojowarno iki apa kuwi jenenge unduh-unduh temane ning kene GKJW Gereja Kristen Jawi Wetan. Luar biasa. Muga-muga sampean seneng. Ya demen wong ditanggap kok ora demen piye to? Mas aku muga-muga apa? Dulur-dulur Kristiani ngriki. Nggih, muga-muga wong Mojo Sakwarna iki, Mojowarno, Mojo Sakwarna. Mojowarno. Oh iya. Heeh. Muga-muga wong Mojowarno kene diparingi ayem tentrem jemanem, nggone tetanen, nggone apa wae bisa uwoh, bisa gembel kaya masyarakate kabeh ngene iki. Bah, jan samane kan iso metu ndase kabeh. Lho lha rumah samu gendruwo apa piye kok ya ora enek ndase. Lah iya, maksudku kok ya rame. Mriko kumpul para seniman-seniman. Luar biasa menyang kumpul para penggede-penggede lan pejabat. Luar biasa sangat. Awan wau nggih ngoten Mas. Awan wau mriki nggih enten acara sing apa ditumpuk-tumpuk terus diarak niku apa jenenge? Ditumpuk-tumpuk diarak apa? Sayure lho. Aku pring tumpuk-tumpuk, bumbung isi towak kuwi ta. Cilik timbang-timbang bareng gedhe dadi panjak kuwi ta. Aku duduk kuwi, tumpuk-tumpuk ki apa? Sing kuwi lho, sing ditumpuk-tumpuk terus dirayan, diarak ning wong. Niku jenenge tumpengan. Ya, kuwi ya ta. Terus mau enek-eneh lelangan manuk. Ora manuk tok kok ya. Kowe kaya teko lelangan manuk. Lah, kula wau teko. Heeh. Teko tapi manukku cilik, dadine rasane sing kenyang. Rumasaku kok. Sing baku rasa syukur ingkang tanpa upama. Dalu menika perayaan riyaya unduh-unduh GKJW Mojowarno setiap tahun mesti ngenekke pagelaran wayang. Wah, jan luar biasa sangat. Atur panglipur ya. Nggih, monggo. Oke, tak goleke kanca ya kuwi genduk Mega. Kene Mega. Trotak. Ora lho Mas, sampean oleh sasmita kok endi? Ora aku nyawang kowe. Iso aku metu kok kono arep buka lawang iso muni. Anu, adek kula nang gembul iki beh Mas. Ale masane lek ning daerah Jombang kene yo enak lho jenenge roti gembul iki. Lho wis eje kan kowe kaya roti to irungmu mek plentusenan gembal-gembul ngoten. Menika Mega. Nggih. Sokne ben rada seimbang nek arep wayangan ngono kuwi sikile diketok sik ya, Cah Bagus.
Gandengku wae duduk iki. Ben imbang, Bu sendur kae ya pas. Ora iso kae karo iki padha kae mek ombo tok kok. Masa? Kowe iki masa ombone padha. Mega Wigati ning Rum. Sapa jenengmu? Iso Wigati. Asmane sinten? Dian Mega Wigati. Dian Mega Wigati ning Rum. Sugeng dalu Mbak Mega. Sugeng dalu. Nggih, nembe pertama anu nggih. Nggih. Pertama ketemu Nggih. teng panggung. Wah, cah ayune ngene iki. Kowe apa duwe bojo Megano mok tukokne apa? Gledekan. Nyapa gledekane piye? Takon nggih, apa yang anggere aku ngarit takon ngetutne. Ngono lho maksudku ya. Oh, sampean kulino ngarit ta? Nggih, ngopen-open ning omah. Ngarit ki ngaji karo wirid. Ngono lho maksude iki lek aku pas ngaji ya tutno, lek aku pas wirid ya tunggonono. Bocah ngene dhisik bapake bismillah piye lho iki. Nyapa? Irunge ya neng kene. Jan mak irunge iso maju Mas ya. Jajal pi aja ten irunge. Mas iso ampluk karo sapa iki sorane sing nyampluk iki pisan ya. Sapa? Raden siji loro telu iki sorane sing nyampluk. Aku cek trauma. Ngene mah bengi aku. Ora apa-apa. Mega, cek trauma aku piye aku. Buat warga masyarakat maupun ning GKJW Jombang utawa Mojowarno menika. Nggih. Para bapak-bapak perangkat ya rawuh saking Paraga Pincam, Mojowarno ya rawuh. Jadi ngatur kita tembangan ngaten nggih. Sementara upama nembang duet ngaten apa sampean wong loro iki? Upama Lintang Panjerino. Lintang Asmara. Lintang Asmara. Weh. Iki jan iki rumah saku upama duwe anak kok sikile dawa sisih to wong loro iki. Ngene lho. Kecek. Upama kelakon ngono lho Mas. Lah piye to kok ya? Wong ki lek memperbaiki keturunan sing bener ngene iki. Sing sitok awake di dhuwur kaya gagah ngene iki. Nadyan to irunge ra duwe. Heeh. Sing sitoke ngene iki. Wah, dadine Ndik. Oh sing goncengi kamu. Gagah ngene kuwi ya. Sing goncengi Antoniamu panjenengan to isuk mau. Aku tak omongi aku sampe apa adus. Lah kok wani lho kowe gonceng kuwi. Aku sampe adus ning gene lore sampean lho. Rumah saku. Aku iki nang Sumber. Rono? Wong gedhe dhuwur digetaki sinden kok manut to. Lek cara aku tak colong. Sampeyan wedi to Mas karo sinden-sinden? Aku lek karo iki ndak umum kok ngene. Nyapa kok ndak umum? Lha iya aku jenenge omah opo lak kene dheke. Sing ndi to sing ndi? Ben sekseni wong sak Jombang lho. Sing endi? Iki lho. Wong ayu. Lintang Asmara. Roll sik, dirayu, roll. Action. Wong ayu. Mas, action nggih wajah, nggih tangan. Ayo action kok dirayu. Nah. Wong ayu. Wong ayu. Sik, suaramu kok kurang lop. Rada gedhi titik, ya. Wong ayu. Rada gedhine. Kurang ndek, suaramu kurang ndek. Nah. Wong ayu ya. Suarane sing ndi? Wo, suarane sing ndek. Lah kok wonge sing ndek. Wong ayu tresna mungkin naraya tombo susah tenan aku Wedi aku koyo arep dipangan modele. ora iya umpama nadane medun sithik ra iso gamelan Ora iso gamelan Mojowarno iki dentek gamelan susah jroning anu trik api iki timbake Bang Usah kok. Ya. Sepira wong ayu tresna bukit naraya tombo. Suaraku apik meneh soalnya sing apik apa suaraku sing apik iki? Ora ya. Maksude cebekmu nggih nembang penak. Oh iya. Susah jroning batenku. Yakin ki susah tenan iki. Terus ya. Wong bagus. Ra apa? Rasa. Iya tak antepne cahaya. Sik Mas ya. Aku ndredeg lho. Ayo mikir apa? Percaya ora? Aku ngene arep kok ijone liyane apik aku itu ya. Ora apa-apa iki Joko petuk duda kok ya. Alah timbangane dagelan Jombang redher kene liyane. Aku trauma karo dur-dur Mas. Iki apa iki duda petuk rondo kok Joko petuk duda. Yo gareh ngono.
sementara. Wong bagus ya. Kowe aja bali-buli bal-bul nek sing gogrok lho iku ya. Aduh, bener nggih Mbak Yu. Wong bagus antep rasa atimu. Terus tresnaku Lintang Asmoro masuk Cakra Budaya Indonesia. Aman-aman, ini wonge anteng kok. Gembul ini wonge anteng. Ya, Bul. Siapa toro ekstra mongelek manis sing hati setia aku bisa andruweni marang Sang Sulasi Mega iya Cahayu kangen kang liputi bulan dadi saksi kok mintak bayane datang berjanji janji supaya mati supaya mati lepas wong bagus wong ayu tresna bukit karya tompo aduh ini susah jroning maksa batin gandrung kok maksa wong bagus antep rasa atimu tresnaku tulus rening kalbu senadyan ngaruhi banyu segara rasa pura bakal serta senadyan nyawa mundhat sakara singkat Mas Agus wis tresna Ojo warna ingat dhewe ya terus orang lagi disana aja lirwo lho ya aja lirwo kates Mas ya ora ya ora sampai lirwo tadi Cakra Budaya Indonesia. Tarik kakepul. Mega iki rayunan siapa Hae hae. Hae hae. Hop.
Satu tembang Lintang Asmara Mas Rudy. Wis wae engko suwi-suwi jenak dhewe kowe engko gandeng sinden-sinden iki. Kan kowe biasane kumpulmu kan banci. Rodok rapat. Samar rakasane mampu ngarepe medun panggung dicegat banci kok kulon aku dicegat banci koyo tan aku ngulon akhire. Ha ya kudune mok parani wong ya kuwi ya kancane dhewe kok ya. Karo Patrick mah kuwi selawe oleh lho Mas Budi ngono jenenge. Ngawur kowe. Mbok liyane aku ngono. Menika kala wau tembangan mriki kene Lintang Asmara diaturke buat dulur-dulur wonten Majawarna Jombang menika. Mas Rudi. Awit badhe kados menapa pancen Jombang menika gudange kabudayan. Gudange kabudayan nyata nggih. Nyatane dalam rangka unduh-unduh kene iki mesti eneng pagelaran wayang kulit. Sok-sok ya awake dhewe, sok-sok ya Mas Cahyo Kuntadi. Mas Cahyo Kuntadi. Heeh, sok-sok ya dalang-dalang kanca-kanca cek dong. Sing baku niate ngurip-urip kabudayan. Ngurip-ngurip kabudayan Jawa. Nggih. Menika dari Talenta. Tembangipun manut Mas. Untuk Mas Adit Sayuti dari Jakarta dan teman-teman. Mas Adit Sayuti niku anu bintang film Mas. Saking RCTI riyen anu teng Office Boy lek mboten keren tuh. Masa? Nggih, niku Mas Sayuti niku artis niku. Yange teng mingking mriku lho. Nggih, penjaga. Niku lho, niku. Ene Mas Adit Sayuti. Enten saniki. Oh, terima kasih dari RCTI Jakarta. Nggih. Selamat malam Mas Adit. Bintang film berarti? Bintang film jenengan. Oh, sampeyan roh. Aku yo kowe kaya bintang film ya mbiyen ya. Bintang film nyolong gabah konangan kae. Ora Doraemon. Oh iya. Doraemon saling baling bambu kata. Ora, kathok ajaib. Kowe kantong. Kowe dadi kathoke Mas aku. Nggih, Mas Adit Sayuti, terima kasih dari Jakarta ado-ado rawuh wonten Majawarna. Dan teman-teman KPPM Majawarna tetap semangat selalu. Nggih, matur sembah nuwun. Krisnia. Mumpung sowan KKJW. Ya. Ini Kris. Joget ngono kuwi lek wong trincing-trincing ngono apik. Audu betu-bene Mbak. Lah wong loro pawakane gedhi-gedhi kabeh jogete kaya ABG ngono lho. Kan pasangan to, Mas? Apa? Pasangan apa? Pasangan apa? Ideal. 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 Neng Jombang iki kaya ngono ki pasangan ideal. Nggih no. Pasangan idiot ya. Ideal kaya. Kok iso pasangan idiot iki? Ora ngerti bagus. Sampeyan lek joget ngene-ngene terus baru munyer terus dingenekne lho. Marano, Kris. Sedeng tak ngenekne aku ngene geblak dhewe kok batasane. Mbok liyane wae. Iki rada enteng junjung tangan sitok kenek. Lho ngino sampeyan. Ora ngino, aku ki ora ngomong, maksudnya opo meneh. Mas awakmu ganteng. Kowe ngenyek. Ganteng ngenyek.
Kowe ngenyek karo Krisnia iki. Iki anggitmu sinden kebanggaan cakra budaya lho. Masane aku Krisnia ranyang sewengi. Ora ngono lho, Mbah. Krisnia iki ranyang sewengi lho. Panggung ketok sepi tak omong. Mosok lho nyawa Mas. Lah nggone nek Krisnia teko kan saya malah ngejelokne aku lho. Tapi Mbak Krisnia luar biasa. Lho nyang apa? Bar ngetokne jabang bayi awake pegah api, ngene sampe piye, Mbak? Oh nembe babaran. Tapi pegah iso pegah ngene piye? Lho, lek omong ngene modele nyek sampean. Ora akeh luke. Rasane kene bergelombang kok Oh piye. ya ora. Ya maksudku kok panggah kaya ngene iki, Bah. Iki cara buah apa, Le? Aku cara buah apa? Semangka. Lah apa? Nadyan to bau tersesen jero sik pol abang. Dipecah ngangge apa? Pecah ya, mesti jelas lho gawe apa kuwi jenenge pisau. Oh, pisau lek basa wong Jombang pisau. Terus diset banyune oke. Wah, Piye? urung apa-apa wis kemucur modele iki. Rumah saku. Aku jan bakar sini ae jan ngepen tenan Ya aku. apa ngepen iki apa masane? Tenan lah ngowen tenan. Jaman rong konangan recah kono kae aku karo sampean ngowen tenan. Lah telek. Wis tenanan, Bah, wong suarane Lambene. Iki apa tomong loro kok ngomong telek ning ngarepe piantun pirang-pirang piantun luhur kok ngomong telek. Padahal awake dhewe iki. Heeh. Nyapa? Adewe nyapa? Aku wedi tenan aku. Iki ana pundutan tetembangan. Tetembangan, Ana iya, Mas. kembang rawe. Oh, Mbak sinten Mbak Ika. Mbak Ika saking Jombang. Kembang rawe kemutan kembang rawe. Nggih. Sing piye kuwi? Sik kembang. Wiwitane wong seneng. Caritan. Oh, caritane, heeh. Ya tunggah. Wes aku. Ya coba engko sing beksa Mas, gembul ya. Sinten namine? Gembul. Gembul. Kowe kok lek munggah tak leh jenengmu. Seksenono sesuk slametan ya. Mampir nggone Bu Titin ngene ora iso apik. Digarap versi Semi Samira ya. Wah, Utawa Tubanan ya kenek karo nggo blocking sampe ning Tuban Krisnia ben ngene-ngene iki paseh. Buat dulur-dulur niki juga terima kasih dan juga selalu buat konco-konco jamaah GKJW Mojowarno yang selalu mengutamakan budaya untuk perayaan undah-unduh. Undah-unduh. Anu napa disuguhi soto. Jajan. Nggih, alhamdulillah. Blatere kanca-kanca panitia aku wae. Aqua wonten. Aqua terus roti. Roti wonten. Kerupuk soto kuwi salak. Wong polok ikan. Salak tak kira salak bae polok. kok isone polok dadi salak ya. Yo. Nggih. Kembang rawe. Ah. Coba mbak, tiga melayu neng Tuban ya nih, Kak Bagus. Kayak ngapa? Nek pendekare tari barang ning kene. Buat Mas Adit, selamat malam Mas Adit Sayuti. Buat supaya Pak Pendeta. Caritane wong seneng tunggal sak bale wiwitane lungguh cicir sabentinane Semen lho. Telekut saben cicir nyekel tangane banjur ngomong Mas aku tresno kowe caritane wong seneng tunggal sak bale wiwitane lungguh cicir sabentinane
Gagrak Toro Tumbat. Yo. Matur sembah nuwun. Karo lelenggane ning mburiku kene cah bagus. Wah, kowe engko lek ngadeg terus engko lek anyang-anyangen aku seneni bojomu. Karo lungguh ning kono. Sing ndi? Timbaku sawarane dalu menika lak wujuding rasa syukur kanca-kanca Nasrani utawa Kristiani wonten GKJW menika. Nggih, muga-muga lumintu berkah, arahayon, nambahi kabeh dipun paringana seger kewarasan lan sehat walafiat. Buyuk-buyuk nggone nindakake wujuding pangibadah sesuai karo apa sang dadi keyakinane ya berjalan lah lancar. Ini juga ada request dari keluarga besar Martuwi Rantimin. Martuwi Rantimin. Nggih, Desa Kertorejo, Ngoron, Jombang. Nggih. Request lagu rohani ya. Waduh. Hidup ini adalah kesempatan kaping loro ya kuwi bahasa cinta. Bahasa cinta iki ndi Pak Dur? Ajarilah kami bahasa cintamu agar kami dekat padamu ya Tuhanku. Waduh, iki sing apal mung aku tok iki, karo sendur tok kae. Mosok arepe wong loro solo.
Nggih, mungkin jajal karo Benti anu nggih Mbak Ratna menika kanca kula saking Malang. Karo Kang Garwa ado-ado. Menika ya kanca Kristiani ta bagus. Oh nggih, nggih Mbak. Nek sadurunge coba kaya ngapa jajal Dea Bakri. Oke, anu sepote jaranan. Lu jiro lu pirokmu sepiro jajal. Jajal iki yoga cakra budaya. Wis cuma wis tolak balak ing sekolah. Jajal. Aduh sang yai angrak kita tak sesaji. Akan kusrota teniro asong papuja. Loh, setel kita iki. Pinta nugroho saking pramiti. Kita purko den Toto Dewi, Toto. Pratonggo. Ikan tuwa perkambas sukiwono. Akang becik ketitik kang olo bakal ketara. Sesanti rahayu cara budaya tetep jaya. Angel Mas. Sampeyan mesti iso iki. Ya. Kuwi modale kudu kocelok dhisik. Ora ora. Kowe iki apa-apa kok iso. Lho, wis kenal apa piye? Kok tas-tas wis kenal. Nah rasane aku ndalang disindhen iki blangkonku keri. Lho, lah nyang apa? Mbok gara-gara delok iki lah. Mbok yo sing kreatif. Sik to, Sing sakjane dalang kowe, sing dalang kowe. Nggih. Dadi blangkonmu keri. Keri iki. Ya kreatif kudune nek mergo kuwi ya gelungane jaluken nggih dalang ngono lho. Piye, Jal? Tutup ngene lho. Ya ora kok ya. Nyapa Dalu aku? menika sowan wonten Mojowarno. Nggih. Nggih. Iki lho, dia iki piyantune halus. Yen apa? Lakune ya halus mok jak yak-yakan Ya, ngono kuwi. mesti aku tak bujaranan. Padha karo kowe iki merusak emansipasi wanita kok ya. Alus apa? Deh, aku harus. Wong-wong rong roh polahe. Polahku nyapa rumasane. Ning sebelahan iki jan polahe. Lho. Ngisin-ngisin kancane. Heh, Dia anu ta, tas dahar soto ta penyenmu. mboten iku. Sebelah. Lah kuwi selilite kok isih. Mboten. Mbok dilahi selilite. Iki lho. Mboten. Lho, heeh. Aku. Heeh, rumah tangga. Mboten. Tas dahar soto, wong aku mambu soto. Lho. Ini kok niliki sekedhik. Tas dahar anu ta, Men? Sego pecel ta? Lah iso. Aku mambu sambil pecel kok. Kula kok isine pangan. Iya kowe. Wah. Lho gembul Gembul napa, Om? tas dahar batang to? Aku kok mambu batang. Mas aku. Walah. Mosok mangan kerupuk seliliten iwak, dia selilitene ndak kemplelet ya. Aku paling dalang sak Indonesia. Pripun? Paling alergi ya karo Mas Kudi. Lah kok alergi? Pah iso bahane lho mbon kuwi. Loh, ngono ki berarti kan dalang kreatif, inovatif. Oh iya, heeh. Jalang ilang-ilangan luar biasa. Bah tenan Mas Rudi iki sangat luar biasa. Jadi patokane kanca-kanca pedalangan Semblitar. Rumah sama patokan kuburan kowe tak suampluk Ngoten niku to Om, padine sesuk ben dijak malih Yo ngoten niku. ora yo aku yo. Ora yo balas barang lah kita panggah kene sing di batang-batangne ket mau ngoten tak ke. Iki dia iki seorang mahasiswa jurusan tari ya, Nduk. Nggih. Nah, kowe mahasiswa apa? Universitas anu apa kuwi jenenge lalapan. Lah aku mek mangan. Aku ki mek dina-dina mek mangan dadakmu. Kok dadakne arep universitas lho, mangan pojok. Nganggo pengasih, Mas, nganggo pengasih ya. Aku tak njajal iki kan gembul iki lak kerja. Iki ya dalang iki. Joget ya apik. Jaranan ya pinter. Jajal kowe tak jak mlayu ning Sunda ya. Joget ana ya. Bajing loncat. Bajing loncat. Astana dia buat Ratna dan Mas Toto berapa Pak Budi hasil loncat Pak
Buat keluarga besar Martu Wirantini saka Kertorejo Ngoro Jombang. Jika tidak lupa saya ucapkan buat Bu Lurah Kertorejo, Sugeng Dalu Bu Lurah. Ya. Mas Jati Pramono. Bajing loncat ki lak padha karo mujudke ya kuwi tembang etnis sing diarani kasanah budaya. Nek cara Sunda jaipong kaya iki mau. Mula alhamdulillah gamelan iki kena diengge werna-werna tergantung penggarape. Lan Mas Gembul dadi rasa syukur sing tanpa upama kegiatan ya kuwi unduh-unduh to riya unduh-unduh saka dulur-dulur GKJ Mojowarno iki bener-bener diperhatikan karo bapak-bapak pemerintah. Lugune saking bapak-bapak anggota DPRD Jombang ya padha rawuh, Pak Subur, Mas Dodit, mboten kesupen saking Pemda, wonten Kasih Kebudayaan Kabupaten Jombang Mas Ano Mantono, juga Forkompicam dan tidak lupa ya kuwi terima kasih buat Pak Pendito, Pak Andriono Cipto Santoso. Oh ngono. Coba kaya ngapa Intan swara suling tumandang swarane padhe kapena unine ora diacok
para suling nggo gendrapke swasana sawetara ben sulinge muni tululi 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 luli luli. Wah. Ruwat aku apa? Bareng aku nembangi dhek lek kok angop to. Sapa iki jenenge Lita? Usul daerah. Ngene, Nduk. Dalu menika pokok terima kasih buat semuanya. Juga aku mau mohon izin buat panitia nderek nunggu nggon wanci perang iki ben kanca-kanca muda semangat nggo tak kolaborasi karo anakmu lanang. Iya. Lho anakku dhewe. Diajeng Wisnu. Engko Wisnu. Perangan wayang kene lho. Untuk Mojowarno atau GKJW menika semoga sukses selalu, berkah selalu. Muga-muga Gusti Allah tansah memberkati utawa Tuhan memberkati dateng dulur-dulur mriki. Wong sonten menika piantun menika kena diarani ning kene toleransi antar umat beragama dijogo. Wah, sae Mas berarti nggih. Para yai rawuh, bancer ya melu mengamalkan. Bancer wau ket sore pun untuk kegiatan ya kuwi unduh-unduh GKJW Mojowarno. Ujupe rasa syukur para kanca-kanca umat Kristiani wonten mriki. Nggih. Tembange menika pangapunten Ratna kita ijoli tombo kangen ya. Mbak Ratna iki kancaku. Nyuwun ajarilah kami bahasa cintamu. Heeh. Kuwi anu ya sing iso engko mung aku karo sendur tok malah tabuhane keplok-keplok. Nggih, tak ijoli tombo kangen. Apal tombo kangen? Insyaallah. Yo mumpung swaramu apik le, siarno. Intan Budi Legowo plekenu. Budi Budi Legowo plekenu. Lho pancen jenenge ngono kok Dek. Baik para hadirin semuanya yang berbahagia. Tak kira tak ada sithik. Nah, aja mepet. Irungku ki pesek. Ora apa lek bangir ngono ngene wis geduk lek iki lek pesek ora dingenekne ngono ya. Lagune anu Mbul, tombo kangen. Mantep rono lek nyiarne. Nah, para hadirin semua yang berbahagia pada malam hari ini tentunya bersama dengan Cakra Budaya Indonesia. Apik. Dele tak jarne ngene malah los. Yo. Hilang apa lagu? Lagunya ada Tombo Kangen bersama CBI Indonesia Indah. Mau wae Indonesia Indah iki rusak. Piye to? Aku iki kanca seni padha rawuh lho. Dalam-dalam aku ya rawuh. David enek lho, David Sondok Sumitra. Wah, boten ngoten lek kula apik-apik mrene nguyai segara wong kene. Wong ngono. Nggih no. Ya dielek-elek. Lah, dielek-elek. Kowe kan yo elek to sak kelakuanmu dadi pas. Ya ngono ki lah. Yo, tombo elek, tombo kangen. Tombo kangen. Dulur-dulur kita JW Mojowarno berkah selalu, sukses selalu. Suko mansuko. Tombo kangen. Pak Budi. Mas apa wis lali sliramu ora desono yen dolan karo aku pancen wis suwe rata ketemu wis samestine lali aku.
Terima kasih matur sebalun. Tembang iki tak aturke adikku lanang Mas David ki dalang saka Jombang. Utawa lek nderek percil kae Sondok Sumitra. Oh ngono. Mas Gembul nyuwun pangapunten nganggung perkara tembangan kegocekan mengko dibajut ing kesala nggon wajib goro-goro sing mbak ora lali. Rasa syukure para kanca-kanca ya kuwi umat Kristiani luguripun mapan wonten ing GKJW Mojowarno menika tansah dipun berkahi dening Gusti. Mangke karahayon katentreman subur makmur gemari pahlo jinawi karto turto raharjo. Amin. Juga terima kasih Pak Budi Prasetyo, Pak Wintanu lan kanca-kanca panitia mboten kesupen Pak Pendeta, Pak Andriono Cipto Santoso, juga sahabat saya juga rawuh menika Pak Sokip kalian Pak Pendeta, Pak Edo. Oh ngono. Terima kasih, semangat buat kanca-kanca Kristiani wonten GKJW Mojowarno. Sowan ya kuwi Kanjeng Sinuwun Prabu Puntadewa tak derekke yo. Lagi obong-obong lho ditutke.
ora minggat modar kowe. Hai. Ratu Mandura Baladewa Pandiyana. Ora kulak padha pangrungu sapa wong Amarta, sapa wong Mandura. Ayo amuk Suramarta, Jaya Marta. Wah. Ayo kurang sekti meguro kurang gaman gebokon ora minggat kene takon dosa modar kowe amso yen kulo di kembaramu di ratu Gusti Padane minggat Donya prasangka winduwiyat amung lerku mampang maletik mantala kuku sing sewah ulun Yayi Dimboko piye Kakang Hamsa rumangsaku kowe karo aku iki kegolong wong digdaya. Sekti Mandraguna kalintang jayane ngaprang ki ya mung kowe karo aku. Ratu sakembaran ana Magoda utusane Sinuwun Jarasandha ing Giribajra. Golek ratu jangkepe 100 wis oleh 97 sing kok kunjara. Kari kurang 3 Ratu Ngamarta Puntadewa Ratu Ndarawati Prabu Kresna sing pungkasan Prabu Baladewa wong Mandura. Jane kaya-kaya Gusti kang akara jagat ki menehi dalan padhang kowe karo aku. Iki jebul ning Ngamarta ki ratu 3 kuwi wis ning kene. Ora mung Puntadewa, Prabu Kresna lan Prabu Baladewa jebul mlumpuk ning kene. Lho, apa ya, Kakang? Baladewa ning kene. Kresna ning kene. Iya, Yayi. Oh! Oh! Bang! Palukon aku ning lekas lukita lungiting kidung kadung kadereng momong memangun manah ora hayu-ayu tanah golong yen ngono bejaku karo bejamu kan nggone awake dhewe dadi utusane Kanjeng Sinuwun Prabu Jarasandha ki nggo genepi ratu 100 negara awake dhewe ora perlu kangelan wirawiri. Ratu 3 wis ning kene dibekuk Kakang. Kosek ta aja bekak-bekuk. Kowe roh Puntadewa. Wonge halus. Mesem ukur-ukur mak celekut padha lanange aku kedanan. Kuwi Puntadewa. Sak srebetan wonge meh kaya dalange. Puntadewa ngono kuwi. Mesem nopeh manise Puntadewa kuwi. Kuwi Prabu Puntadewa wonge alus, kulite kuning ngemu giring. Murusuh kaya neon kuwi lho. Puntadewa kuwi kaya ngono. Kuwi Ratu Ngamarta Puntadewa. Yen ngono dibekuk Kang, gosek aja bekak-bekuk. Sing angka 2 Prabu Kresna. Kulite rada ireng, sawo mateng,
Deteke gedene ora pati gedhe, dhuwure ora pati dhuwur ning mantesi. Prabu Kresna wis neng kene. Bekuk osek sing angka 3 iki ketoke karo aku ora sanggup bekuk ketoke. Baladewa ki kulite abang, mbuh dicet apa piye kulite kok abang. Pancen kuwi bule. Lah iya, Baladewa kuwi wonge galake kliwat. Aku agi udut diketak sowe kolu udutku. Dening Baladewa. Bareng aku lekas ngengkel kowe sapa wani jarak marang Hamsa. Lha kok ter tungkak mlebu dalan sambel. Monggo aku tas mangan soto, lawuhe kerupuk kriuk-kriuk. Kerupuk wamor untukku protol. Bekuk Kang, gosek to aja bekak-bekuk ngeget-ngegeti wong bekak-bekuk kowe iki ngeget-geti kancane. Baladewa bekuk, ya kowe urung roh kok engko nek kowe adepan arep bekuk kowe mesti balik kanan kowe engko tenan. Ayo siagakno prajurite Dewang Negara Magadha. Awake dadi utusane Sinuwun Jarasandha saka Giribajra aja nganti mirang-mirangake. Dina iki Kresna Puntadewa Baladewa kudu diwega jayi. Dewang Pangaliko sesumbar lindu bumi gonjing. Umalun joguntor nendon umokang joloniti bak lumimbak banyumu mamban iki mengko bakal tekani Yayi Puntadewa nggone bakal ngenekke sesaji Raja Soya. Kaya-kaya wis antuk ungup-ungup pepadang. Dasare ratu kang angkara murka wis antuk titikan. Apa Prabu Hamsa karo Dimbaka sing arep ngamuk punggung mikut ratu-ratu iki mau dudu ratu sing patut kanggo sarana sesaji Raja Soya kudu dipateni. Ratu ingkang hambek angkara murka. Narendra sing senengane golek blenduke wetenge dhewe. Ora mikirke kawulane, mung mikirke apa kang dadi hawa napsune dhewe. Ya ki tetunggule Hamsa Dimbaka iki mau Ratu Giribajra Prabu Jarasandha. Ing atase bakal ngenekke syukur wae ora syukur marang Gusti kang murbeng dumadi utawa Gusti kang akarya jagat ning syukur marang dewane Kala utawa Bathara Kala. Kanthi srana kudu mbekakak ratu 100 negara. Yen kaya mangkono tontonen Koko Prabu Baladewa. Nek sajae Koko Prabu Baladewa iki mung kadederan. Siadi kudu sabiyantu. Wis pokoke dawuh.
Podyan Bratasena kampung poleng Bang Bintulu aji sari rohangulong dumong godek wasimbar cocok yen ngendika kereng-kereng pindha guntur nyata panenggak Pandhawa mawa sendung yen lu mare ngregemeng sagunung anakan mapan wonten alun-alun negara Ngamarta Indra Prasta Bathana kawarsa ing Cintaka-pura satriya panenggak Pandhawa ing Jodipati ing unggul panang kasih Raden Werkudara Bratasena Bimasena Bayu Siwiya Bondan Paksa Jandu satriya gagah prakosa godhek wok simbar jaja gedhe dhuwur nganti sak prabata siwi nuwuni dawuh saka Kang Raka Prabu Sri Bathara Kresna kinen ngupadi sarana ing pengangga kanggo dumadining sesaji Raja Soya arsa sabiyantu dumateng Sang Baladewa ngunduraken utusan Giribajra nenggi ratu sakembaran Hamsa lan Dimbaka. Ya cancut Taliwondo. Cancut Taliwondo cancut ujaring wacincing Taliwondo ngencengake bebandange. Ngagem busana jangkep paringane dewa duk rikala mapan ana jroning bebungkus. Wiwit saka pupuk emas rineka jarate ngasem sumping pudak sinumpet lan kalung naga bondo. Tatan kantun gegelang candra kirana miwa kampuh poleng Bang Bintulu aji. Abang ireng kuning lan putih. Tatan saranta tansah nekem wujuding kuku Pancanaka pancaraning 5 kenaka kuku lima tinekem dadya sawiji. Tandha kalamun Sang Werkudara kinarya pengayomaning para kadang Pandhawa ing tembe benjang Baratayuda wauta. Ya matekadi blabak pengantolan Yandung Bandawasa. Satriya gedhe dhuwur sakala suku ingkang tengen den balangake ingkang kering mancat bumi. Sajangka Pitong Yojana Toik. Kene le, gentenono bapak kene le. Nah, kan gantengmu kaya nom-nom aku biyen to le kowe iki. Masa nek wong lair langsung tuwek lho ya.
Ana dongeng enthek-enthek Sita mungkul paten nono temungkul apa dosane dosa
wungkuli sasama aja tindak kualat lah iya bener kandamu Ladalah Kakang piye Yai apa iki sing jenenge Prabu Baladewa Ratu Mandura dasar Kaparanyata ya iki Ratu Mandura sing tak andharke kemau kebeneran Prabu Baladewa piye kowe sida mikut Baladewa karo Prabu Puntadewa Kyai Prabu Kresna. Dasar Kaparanyata. Dina iki kowe tak pikut, tak bekakak, tak gawa ning Giribajra. Kanggo syarat sesaji Rudra. Kowe Hamsa lan kowe Dimbaka. Kowe bisa mikut marang Baladewa yen wis tugel gulmu dalah parat kaya lanang dhewe kowe Dimbaka ora sah kakean wus becik kowe aja kaki gawe geger ning negara Ngamarta gelem ora gelem kudu tak pikut tak dadeke tumbal buta Ratu Mrantata aja takon dosa Tandhana Prabu Baladewa kowe dhisik Yai
Piye Yayi, se aman pora? Aman, ono migato. Sing bangun sing parmaju ampian koyo pendam yang mati. Prabu Timbaka. Kowe ngerti ki opo? Opo kuwi? Tungkak. Ayo, Amso, maju. Warang ri ing